Dursasana Julika. Tak kira ngejak gojek karo aku jebul tinemune lahir batin. Wah, Setyaki wonten dawuh. Do kok rek ngawur gembos. Ih. Wah, nyuwun pangapunten. Sak mangke dipun jupuk delekipun kemawon. Ora sah ngladeni coro-coro kaya Sata Kurawa. Ning dijujuk sapa sing dawuh Kurawa menika mangke badhe sirep. Menawi jenengan ngladeni Kurawa tan wurunga namung badhe ngladosi dhateng tiyang-tiyang ing boten wonten ginanipun ditanting. Werkudara karepe piye? Werkudara karep ngopo? Ana wong ora ngapa-ngapa didupak dadaku. Rasa kok selikke. Kowe sing dawuh Dursasana. Mbok kon nyekel Werkudara. Wah, ratu cangkeme mencla-menclek. Kowe mau kon bali kon nggawa Duryudana malah ning kene ngetapke Kurawa. Mbok kon ngridu lakune Werkudara. Yen pancen wani aja utusan Kurawa, ayo. Mungsuh Werkudara. Sing utusan Kurawa ki sapa? Sing ngakon Kurawa ki sapa? Ora ana wong ngakon Prasata Kurawa. Cangkeme. Kresna kanggo piye? Yen Syadi sowan ning Praja Indrawati wigatine diutus dening Kyai Prabu Darmakusuma supaya mboyong marang para Sembadra. Yayi. Aja gelo rasamu kowe tak jarwani ya Dimas. Upama ta sowaning Syadi ki mau rada mruput mesti wae Sembadra klakon tok boyong. Nanging ngerti ya, lamun rawuhing Syadya ning Praja Indrawati iki mau kalah dhisik karo rawuhing Kyai Koko Prabu Baladewa ing wigati uga mboyong marang para Sembadra. Baladewa kakangku arep mboyong para Sembadra. Arep gawe apa? Werkudara. Gandeng Sembadra wis bola-bali ditinggal karo Janaka. Mula penggalihing Koko Prabu Mandura duwe iguh pratikel lamun Sembadra bakal diboyong marang Praja Mandura. Ingkang wigatine Sembadra bakal didhawuhake karo Si Burisrawa. Merga saka penggalihing Koko Prabu Baladewa yen to Sembadra keterus-terus nggone dadi bojone Janaka kan wurunga bakal nglonggo ati tegese atine adiku wadon Wara Sembadra mesti mung bakal remuk merga ora tau digatekake dening si Janaka luwe-luwe Janaka kuwi raben. Mesti wae bakal saya gawe lara atine ngadiku Wara Sembadra. Mula penggalih Koko Prabu tumuli duwe ego pratikel bakal dirabekake karo Burisrawa. Mula sing gedhe pangapuramu Werkudara yen to Syadi bakal mboyong Wara Sembadra, babakan iki ndak jaluk kowe rembugan sing apik-apik karo Koko Prabu. Aja nganti dadi daredah. Sabab aku ngerti pambeganing Werkudara karo Koko Prabu Baladewa kuwi meh padha kau dosa. Tur wutuh apa anane? Aja nganti dadi regejegan ya Dimas, rembugan sing apik-apik. Oh sik, aku tak takon. Werkudara arep takon apa? Sing kanggonan Sembadra kuwi sapa? Sing kanggonan Sembadra pun Kakang. Mestine sing mutusi perkara iki dudu kok Baladewa nanging kowe. Kowe ya klebu dulure tuwa. Saiki kowe tak tanting. Kira-kira nek Sembadra dirabe karo Burisrawa kuwi kowe mathuk apa ora? Werkudara aja takon kaya mengkono iki mengko ndak ora prayoga kedadiane. Ora susah dadak walang ati, ora usah dadak wedi. Saiki kowe ngendika yen Sembadra didhawuhi karo Burisrawa kowe cocok apa ora? Werkudara, cocok ora? Werkudara, aku ora penak ngene bakal ngandhake perkara iki. Ora usah dadak ora kepenak. Ana ala becike, ana rekasane, ana tantrimane Baladewa. Aku sing bakal tanggung jawab. Lho, nek nitik Sembadra kuwi isih
dadi garwaning Janaka, rak ya ora ketemu nalar to, wong ya durung pegatan kok adirabe karo wong lanang liya. Iki mengko rak kriwikan dadi grojogan. Wah, yen ngono kowe ora ikhlas. Aku ora ikhlas, sak temene lahir batin aku ora ikhlas. Tegese isih genep panca indriyamu. Isih genep penggali Kresna kakangku. Isih awas, isih minangka jatining Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang iso menggalih kanthi wening. Iya. Ya ming ratu sing arep ngrabekke wong di bojo sing wis winger kiblate. Wah, aduh meh adine ditinggal minggat karo bojone, arep dirabe karo wong liya. Apa kaya ngono kuwi pantes? Apa kaya ngono kuwi satrepe? Wah, nek cara aku ora bakal menehke Wara Sembadra. Yen dirabek karo Burisrawa ora jeneng bakal golek tentrem, nanging mung bakal golek saya rekoso uripe Sembadra. Mula yen nganti Sembadra diboyong marang negara Mandura dirabekke karo Burisrawa, yen Kresna kakangku ra iso wangsulan, aku sing bakal wangsulan. Kawangsulane sapa sing arep boyong Wara Sembadra? Upama dadi dredah, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Werkudara! Manus maning jajalan iblis lanat. Menungso ora tatanan. Ngilani dadaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngucap sapa wae sing arep mboyong Wara Sembadra marang negara Mandura bakal dirabek karo Burisrawa. Sing bakal nanggung perkarane Werkudara, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Tegese kowe nantang karo aku. Ya. Kowe nantang karo aku. Warani nantang aku ya wani. Upama kowe iso mikir nganggo nalar sing ganep, pikiran, etungan, gelar lan gulungan. Apa memper lan kowe iso nanggung Sembadra tentrem atine dhaup karo Burisrawa. Kowe iso nanggung Sembadra seneng atine dhaup karo Burisrawa. Yen Sembadra klakon dhaup karo Burisrawa mangsa kala tak itungi dina geneping 7 dina Sembadra ora seneng ana ratu tak gecek ndase. Gecek ndasmu dengkulmu mlocot kowe. Manus maning jajalanat menungso ora tatanan. Ora ndek tata krama aku ki kadang itu kok dunake kaya ngono. Koko Prabu menika dipun rembaki ing sae. Wis ora peduli. Ora peduli. Iki perkaraning Baladewa. Sembadra kuwi adikku. Sembadra kuwi adikku sing duwe Purba Wasisa tumraping Wara Sembadra ki Baladewa. Sembadra ya adikku kuwi bojone Janaka. Aku ya duwe wenang tumraping Wara Sembadra. Ning aku kadang etus. Aku ya kadang etus. Wah, Abimanyu kuwi anakku. Abimanyu kuwi lair anake Janaka, batin anake Werkudara. Tegese aku ya duweni Sembadra. Sapa sing arep boyong Wara Sembadra? Aku sing ora entuk. Yen kowe ora entuk apa kira-kira Werkudara wani nadhahi kridaning Baladewa? Wah, biyen ora wedi, saiki ora wedi. Saiki wani, biyen ya wani. Yen kowe arep gawa Wara Sembadra, ayo langkauna dhisik bathange Werkudara. Lho, nantang karo Baladewa. Wis cetha nantang dadak lakon. Ayo nek wani menyang ndi papaning wong Bandayuda. Wah, panus maning jajalan sekretane bawana. Yen ngono kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Keterangane aku iso ngalahke Werkudara kelakon mboyong Wara Sembadra rabe karo Burisrawa. Nek ngendi papane wong neter kanthi gayan metu njaba ora minggat kak longgo alukara jebol dadamu kepluk rujak polo pecah ndasmu. Wah rame. Kira-kira menang endi Kakang Udawa? Wah nggih nek kula tetep menang rujak polo. Goto rujak polo niku gedene ra jamak-jamak. Tutuke pisan bres ngoten mesti tekaning pati. Nah aku menang alugara. Ah ngaten mawon, sampean gadah harta pinten? Lho. Ibu dados kesetunggal. Kula wani ngloroni. Patih nek senengane ngabotoan. Wah, aja kakean gunem tanpa guna. Ora rampung nek kene dirampungke ning jaba. Ayo, ora metu glandang kula gandeng ati Koko Prabu Werkudara. Sampun ngados.
Koko Prabu sareh. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sareh. Apa dianggep aku wedi karo Werkudara? Wis cetha kalah dhisik tekane karo pun Kakang. Lah kok dadi ngesuk-esuk karo Baladewa. Sembodra tak gawa ning negara Ngastina malah dhewe arep gawa Sembodra marang negara Ngamarta karepe piye? Inggih, mangke kula ngembadhi kerembak kaliyan Werkudara. Nanging kula aturi sareh, kula aturi sabar. Sabar, ginakaken kesabaran. Sabar. Sabar. Yo, Werkudara. Nggih. Aja kaya ngono to, Dimas. Iki perkara iso dirembug sing apik-apik. Wah, ora pisan, ora pindho. Apa sing galak ming dheke dhewe. Wah, dumeh galak kok njur ngasake sapa-sapa digalaki, sapa-sapa digalaki. Galaki kok Werkudara ngutik-utik macan turu mbebeda singa barong. Wah, genah. Ngutik-utik kok macan. Kula menika kulina ngutik-utik ning dudu macan. Kakang Udawa iki mbaya meneng dhisik. Udawa, wonten dawuh. Kowe anggere isih sambung rembug tak bandem treklek raimu. Tak bandem trumpah. Iki istaken dawuh. Wah, apa dikira aku wedi? Apa dikira aku kalah? Wis wani nantang kok dicandhet karo adine lanang. Mandhek ora sida perang. Nek aku isin pasewakan biyaine semene akeh wis do ngerti nek Baladewa nantang Werkudara. Bareng kresnane muni kon sareh kok meneng tegese le wani ming angas. Ora wani tenan. Ela wanjan wani tenan metu njaba. Weh, lah dalange Koko Prabu. Kok Werkudara wis to, Werkudara wis. Wah, wis. Wis sareh. Ki sing Dipurbawasisa Sembadra kuwi aku. Ora usah dadak padha cemongol-congol kepengin boyong Sembadra. Nek aku ora ngentukke arep ngopo? Iki ning Ndorowati sing duwe Purbawasisa kuwi aku. Arep diboyong Koko Prabu arep diboyong Werkudara kae nek aku ora ngeparengake ora do sida mboyong kabeh. Ngerti ora? Yo. Aku ngerti. Lan aku njunjung marang Kresna kakangku minangka Ratu Ndorowati. Nek aku njaluk kowe sing adil. Adil piye? Aja pilih sik. Aja pilih sik perkara piye? Aku njaluk dumeh Baladewa dulurmu lanang. Aku Pandhawa ora ana sambung getih karo kowe, sing manjing dadi sedulur. Aja mbok botke Baladewa. Janji tok botke Baladewa aja takon dosa, ketok Ratu Ndorowati ora adil. Wah, idak kabeh. Kula njagoi jenengan lho Den, mboten didak-idak. Kabeh idak-idak. Waduh cilaka. Wah, le nancepke rong suwe didak-idak. Ora tukul. Kakang Udawa, mbaya ora sembrun. Udawa, iki sinuwun. Aku yang bakal mutusi perkara iki. Aku sing bakal mutusi perkara iki. Gage putusana. Aku sing bakal mutusi saiki ngene bae. Ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Koko Prabu? Nggih. Menawi Koko Prabu kepengin boyong Sembadra badhe kadhawuhaken kaliyan Bresrawa. Ya. Monggo Koko Prabu nalika semanten ingkang dawuh Yai Prabu Duryudana. Ing nampa penangise Bresrawa wekasan Yai Prabu Duryudana dawuh karo aku supaya boyong Wara Sembadra. Werkudara sing dawuh sapa? Barep kakangku sing dawuh. Lah iki ngene. Supaya aja nganti dadi dardah saiki ngene. Sing padha ngarepake Sembadra kudu rawuh dhewe menyang papan kene. Tegese yen Koko Prabu Baladewa menika ingkang ngutus Yai Prabu Duryudana inggih Yai Prabu Ngastina ingkang kerawuh piyambak wonten Ndorowati. Yen Werkudara sing ngutus ya kuwi Yayi Puntadewa, ya Yayi Puntadewa sing kudu tekan kene. Lho, dadi kudu tekan kene dhewe-dhewe. Kudu tekan kene dhewe-dhewe. Iya, aku njaluk kaya ngono Werkudara. Wah, njaluk pamit Kresna Kakang.
sumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang salah Werkudara Dursasana kakangku Banjar Jungut ya mendhek lakune Werkudara le wanter timbalaning Kanjeng Koko Prabu Mandura jare kowe ngembari sedyaning Koko Prabu Mandura iya kowe arep boyong Wara Sembadra ana negara Ngamarta apa kowe ora melek mripatmu Sembadra arep diboyong ning negara Ngastina bakal didhawuhake karo Burisrawa ayo ngaku ora yo pancen bener aku bakal boyong Wara Sembadra yen ngono ngembari marang sedyaning Koko Prabu Mandura wis ana dawuhing Kresna kakangku yen to aku didhawuhi bali ning negara Ngamarta boyong Punta dhewe ingkang bakal boyong Wara Sembadra Baladewa ya didhawuhi bali ning Astina supaya Duryudana kakangku dhewe sing boyong Wara Sembadra iki ngene dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Mandura aku kon nyandhet lakumu aja nganti kowe ngembari marang sedyaning Koko Prabu Mandura kowe rasah boyong Sembadra yen kowe wangkot kowe wangkal bakal lak bondo tanganmu lak krincung sikilmu Permara remang swamya ngambreng ngengkadi karunaning kaswase Dosang Gondo Astratmaja dadi kowe dikongkon karo Baladewa supaya ngrangket Werkudara ana iso yen pancen Dursasana kakangku pengen jajal karo Werkudara ayo nek kene ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati aku sing mbok ngrangket apa kowe sing tak dadekke bathang iki mung ngrangket kok ora tekan bathang kok aku ngrangket kowe ngrangket aku nek menang aku tak rangket nek menang kowe aku rangketen ora tekan bathang-bathangan rasaku kan bebangal aja kakean gunung tanpa guna ayo dijajal ora mundur tebak dadamu dengklek tur tebak dadamu dengklek wah dibantane Werkudara ora njaluk banyu aku meguru karo kowe yo
tenagane ngilani. Saya tuwa ora suda tenagamu Werkudara malah. Aku ki rumangsaku kaya wis tenagaku wis padha-padha karo Werkudara. Ning jebul bareng tak cekel awake Werkudara ki gedhe ning awake kenceng aku ki gedhe ning glombyar. Oh ya. Ya aja girang-girang gemuyu. Kowe ngalake Dursasana timbang aku bali nampa dukaning Koko Prabu Baladewa. Ketiban limpung pusakaku randhe prok aja tundang satya Banjar Sungana. Dursasana culika tak kira ngejak gojek karo aku jebul tinemune lahir batin. Wah, Setyaki wonten dawuh. Kok rek ngawur gembos. Iya. Wah, nyuwun pangapunten. Sak mangke dipun jupuk delekipun kemawon. Ora sah ngladeni coro-coro kaya Sata Kurawa. Ning dijujuk sapa sing dawuh Kurawa menika mangke badhe sirep. Menawi jenengan ngladeni Kurawa tan wurunga namung badhe ngladosi dhateng tiyang-tiyang ing boten wonten ginanipun ditanting. Werkudara karepe piye? Werkudara karep ngopo? Ana wong tuwa ora ngapa-ngapa didupak dadaku. Rasa kok selikke. Kowe sing dawuh Dursasana. Mbok kon nyekel Werkudara. Wah, ratu cangkeme mencla-mencle. Kowe mau kon bali kon nggawa Duryudana malah ning kene ngetapke Kurawa. Mbok kon ngridu lakune Werkudara. Yen pancen wani aja utusan Kurawa, ayo. Mungsuh Werkudara. Sing utusan Kurawa ki sapa? Sing ngakon Kurawa ki sapa? Ora ana wong ngakon Prasata Kurawa. Cangkeme. Werkudara. Werkudara. Oh. Kok kowe njotosi Koko Prabu ki ngopo? Lah kok tok jotosi nganti kaya ngono nek nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tanggung jawab sapa? Mbuh. Kok mbuh piye? Ora marai. Takonono Baladewa. Oh dianggep Werkudara wedi karo Baladewa. Wis padha nampa dawuhe Kresna kakangku. Kon boyong dulure tuwa dhewe-dhewe. Neng kene akon Kurawa. Kon miloro Werkudara. Apa kaya ngono ki wong gerang? Sing akon Kurawa sapa? Kakangmu.
Koko Prabu Baladewa. Yo. Lho, apa iya? Wah, kon rene. Wong kon rene. Koko Prabu? Aduh. Koko Prabu. Piye? Tindak mriki. Ngopo ngono? Apa anggepe aku wis kaya ngene iki aku kalah karo Werkudara? Apa anggepe aku kalah karo Werkudara? Minggila Kresna. Apa kira-kira Werkudara kuat nadai Kyai Nenggala? Wah, tibano. Ayo rene. Rene. Wis ta, wis ta, wis ta. Wis. Sencaki ngopo? Kok mboten sios mriko Nyai Mas? Ana juragane. Wah, tiwas nggawa ember. Anu ngopo ajeng nggih kula tutuki men gayeng. Wah. Ngopo sing dipadhake sak pepadane ora trimo. Aku ya ora bakal wedi karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe. Ayo, nek pancen wani meneh yo. Kuat ngadai Nenggala. Arep aku wis kaya ngene iki aku urung kalah karo Werkudara. Ayo, nek pancen ngajak perang karo Baladewa, ketono kasudetwanmu. Wah, jakal. Walah dalah. Werkudara, Werkudara, paregan. Bangka Kudawa. Nggih, siap. Waduh. Koko Prabu. Werkudara wis, wis, wis. Apa dianggap aku kalah? Aku ya durung kalah. Ayo, ketokno kasudebanmu. Ora wedi karo kowe. Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Panjenengan ora sampun sepuh to? Kendel. Kula rak sampun dawuh. Sembadra dipun boyong kenging ning kembetaken kedah rawuh piyambak wonten Ndarawati. Koko Prabu dipun utus Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu kedah rawuh piyambak wonten Ndarawati. Werkudara diutus Yai Punta kudu rawuh dhewe ning Ndarawati. Nun sewu. Sing dadi regejegan menika menapa? Akon Kurawa kon njotosi aku, ya ora. Aku kira akon. Wah, selak rek suwek cangkemmu. Wis to, wis, wis. Wis to, wis, wis. Wis to Werkudara wis. Nuwun sewu, sakmenika kula tak nyuwun priksa. Sakmenika jujur kemawon. Koko Prabu dawuh kalian Kurawa. Ora, lho. Werkudara gene ora. Dursasana nyegat aku nantang gelut karo aku. Lho, menika Dursasana nyegat Werkudara. Aku ki ra nggawa Kurawa, mung nggawa loro. Dursasana karo Kartomarma. Ning panjenengan dawuhi. Heeh. Oh. Pripun? Mengko meneh Embere delikke dhisik. Oh iki. Menika lepat Koko Prabu, sakmenika panjenengan kedah nglenggahi anggenipun sepuh. Terus samangke kula takon. Kula nyuwun priksa. Gunane apa to dadak nyegat Werkudara iki gunane apa? Aku kuwatir yen tadi Sembadra diboyong ning negara Ngamarta. Sakmenika ibaratipun kadi adu landheping pacul, sapa sing landhep inggih menika ngedugi mboyong Wara Sembadra. Wong padha-padha adoh parane, Ngastina ya adoh, Ngamarta ya adoh. Rak mingkari dhisik-dhisikan to. Sing rawuh dhisik ning Ndarawati sapa? Sing nembung dhisik sapa? Mangke badhe kula aturaken langkung-langkung mangke Sembadra kula tanting menika nderek pundi? Upama nderek Ngastina Ngamarta ngalah.
Ning nek nderek Ngamarta, Ngastina ngalah. Menika rak sampun rampung perkawisipun. Lah kok dadi dinggo gejegan barang iki ngopo? Werkudara barang kuwi. Ora marahi. Sing marahi kakangmu ae. Ndel-ndelke. Dumeh duwe nenggala. Nenggala ngono aku mung tak nggo nyelumbat kambil. Kuwi apa ora nyerek-nyerekke kuwi? Apa ora nglarak-larake? Nenggala ki pusaka kadewatan tamake Gunung Jugruk Sega Rasat. Paringane Sang Hyang Bathara Brahma kanggo nyelumbat kambil dengkle atos. Kuwi jenenge tembungmu ki ya nglarani. Nenggala ki ampuh kok minggo nyelumbat kambil ki apa? Lho dindel-ndelke. Didu karo gada rujak para sengara menang. Kepuk nganggo gada gepeng modal. Padake. Siagu kuwi. Iraden iki Kakang Udaya ora bakal wedi Satriya Jodipati. Nek ming Nenggala engko ngopo? Kakang Udawa ora sampe melu. Glandang Nenggala. Kok aku barang disalahke ngopo iki? Iki dadi perkara lho carane. Lho. Wis kowe minggato iso ora kowe? Bebarung sinang lho senengane ora. Wadah iki kene iki ming nuthuki ember kok disalahke. Wis cukup cekap semanten kemawon. Ya, Kundur wonten Ngastina. Prabu Duryudana dipun boyong. ya. Werkudara Nggih. bali ning Amarta. Ya. Wis ora usah dadak perna-perna. Yen nganti dipindho kongkonan Kurawa nyegat dalan luruk negaramu. Semangkean. Dake opor. Mutar. Syukur. Wonten menapa to Kakang Prabu? Kowe ora weruh. Wong ki nek gleleng ki entuk dosane saka sing gawe urip. Ora weruh mburine wit jati, jegluk wit jati Werkudara. Mriwe kok. Wis to wong kowe sing ora ngematke kok nyalahke wong liya. Sing jenenge wong gejegluk ki rak mergo kowe ora setiti to. Lah kok ngluputke. Ngece ora ngece. Mboten to kok. Ora aku ora ngece kok. Aku ngerti le guyu. Guyu ora entuk. Raden, Oh, Prabu Baladewa mesam-mesem. Oh, sing tumbak jojokan wis mangke Udawa kula sing ndukani. Kula sing ndukani Udawa panjenengan mboten sanget kondur. ya. Tak nganti Yai Prabu Duryudana. Nggih, Pak Prabu ngatos-atos. Ya. Tresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kangku miteraning asta kanggo miteraning asta aneng asta
Oh, Setyaki wonten timbalan. Kakang Udawa Wonten timbalan jineng. saka petunganing nata Ndarawati nganti kahanan kedadian kaya ngene merga saka pokal gawene Si Arjuna ninggal kasatriyan ninggal negara Ngamarta mangka tanpa pamit wekasan Sembadra nganti purik marang Praja ing Ndarawati. Nggih, kasinggihan mekaten kepareng paduka. Dimas ndak kira babaring lelakon iki ya mung ana Praja Ndarawati mula pun Kakang ora bakal tindak menyang endi-endi. Pun Kakang bakal nunggu babaring lelakon iki marang Praja ing Dwaraka. Lah ngaten kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Sinuwun. Kakang Pati Udawa Wonten timbalan. tatanan para kawulanan para wadyabala ing padha kesempyok ing ngaradan awit pengamuking Si Werkudara iki mau. Nggih. Sawise mengkono ndak timbali swanana Praja ing Ndarawati ngancani marang panjenengan ingsun nggone angrantu marang rawuhing Kyai Prabu Duryudana apa dene Kyai Prabu Punta. Nggih, sinuwun ngestaken dawuh. Ayo Dimas, Monggo, Bapak Prabu kula nderekaken. Ning pasewakan Sira
bagus citrane pengawak menjangan ketawang kekasih Sanata Prabu Sasra Kandhawa risat juga nedeng lenggah madaning dampar sineba sangganing para wadya bala megamber mlabar yaya samudra datan tepi parandene datan wonten ingkang jinangket kejawi amung Raganapati Danupaya ingkang tansah nyaketi lenggahing Sang Sasra Kandhawa sawetawis gaya lenggah madaning Datlaya parandene dhateng kawiyos pangandikaning Sang Nata dadya tambuh inggalih Raganapati Danupaya baya-baya keng dipenggalih dening Sang Nata Prabu Asretina ning pasewakan Tuhan sembah miring ulun kapurba risang morbeng ing sahanane ingkang
Iwan kanang sihir mering delan Iwan kanang mamujeng ngori cengayak engrat Nuwun amit pasang Kalimantabi tinebina ing lho duni dumawaing tawang tuwak sinuwun sesembahan kula nata ing rancang gribik Prabu Sasra Kandhawa mboten kinten babar pisan sesembahan kula Prabu Sasra Kandhawa ya jagat dewa Bathara Patih Danumaya wonten timbalan ing Adawu sepiro gedhening kalumputaning ingsun diagung pangaksama nganti kalipyan jejer lenggah dampar keprabon sinebo sangganing para wadyabala ewadene hambrum ngundha marang angen-angen ingkang tan bangkit pinambeng wekasan bingung bingleng kenganglangan paran marga ingkang kudu ndak lakoni mati nuwun sewu pangandika ing padung kados mekaten menika mracenani bilih wonten gegebeganing raos ingkang nedheng dipun raosaken dening Paduka Sanata Diwaji menawi ngabdi dipun parengaken ngawuningani mugi ambabarana dhateng ing ngabdipun Patih Danupaya Patih wonten timbalan ingsun dadi nalindra ning rancang gribik dina samengko mbawahi saking para nayaka Punggawa lan apa dene kawula ingkang padha mapan ana ing rancang gribik monggo ora kaya ing kelakon dina iki mara gagita sawangen akeh para kawula ingkang padha nandhang kesusahan akeh kawula ingkang padha nandhang kapitunan iya kuwi ingkang wujud putri saka ing negara Ndarawati kang aran Dewi Warasembadra nanging paran marga nggonipun jeneng ingsun bakal ngupaya jernyatane ingsun lagi iki ngawuningani ana wujudan sarta titah ing ngaran Dewi Warasembadra mula pate lamun sira ngawuningani paran marga ingkang anjuk marang negara Ndarawati sira matur marang panjenengan ingsun Patih Danupaya Diwaji sembahan kula miturut pawarta ingkang sampun kula tampi negari Ndarawati menika mapan wonten ing Nusa Jawi wontene Kurdakura reka kiri-kiri Patih Danupaya wonten timbalan Duh nyono cerak nyono ratu ngrancang gribik ora gelem budidaya kanggo waluyaning negara ing ngrancang gribik mula kang sangka kuwi ora duwe niat panjenengan ingsun ngutus marang sira Patih Danupaya malah ingsun dhewe ingkang bakal tedhak marang Praja Ndarawati amung sira Patih aja nganti adoh-adoh lawan tindak ingsun nun ngestaken dawuh lamun Ratu Ndarawati ora maringake Diayu Warasembadra marang Prabu Sasra Kandhawa bakal tak ukur jembar rupaking negara Ndarawati sarana landheping pusaka lan sarana atos sing balung mleting kulit Patih Danupaya nun monggo sinuwun kula dherekaken
sewu Rama Penemban kados sampun telas antuk pepuntonipun ingkang putra anggenipun ngupaya jejampi kinarya ngusadani paduka Rama Penemban sida lancang malah katingal saya nandhang ruga satemah boten saged nglawat kados mekaten Kiai Semar kula dhewe nggih boten ngerti lah sang tapa niku kenging napa lah kok awake tukul gudhit kados mekaten ngemu nanah kabeh sak awak GO terus wis ngemerang wah antil mencelat kowe dadi penyakite kok kaya ngono ya Tru ha iya binahong apa kuwi godhong binahong kuwi biasane ampuh ndara mang pados godhong-godhongan teng wana sing supaya iso anu napa didamel waluyanipun ingkang Rama. Wis mbudidaya ora kurang-kurang Bagong. Nanging semune pancen wis madal sairing usada Rama Penemban. Upami Rama Penemban menika ngertos menggah jejampi menapa ingkang dah kula upati. Kula aturi paring dawuh nadyan tekan lak-lakaning naga minggah rega paribasan kedah njegur telenging samudra kula mboten badhe selak Bapa Penemban Mas Tunama sidam sengaring bawana langgeng sunggata kula wonten maring adawuh kowe tak caketake nang kene iki janjane supaya kowe midhangetake apa sing dadi ngendikane bapakmu ya Ngger inggih dawing Jawa tanggonku duwe lara iki bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to aku kudu diborehi ya kuwi wujuding layon sekar kagungane sawijining putri sing lair ana ing dina Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura laire putri mau sungsang utawa kalungusus ya ming putri ku ingkang bisa ngusadani marang larane bapakmu Sunggata Siwa Semar kula boreh layon sekar kagungane putri ingkang lair Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura mongko putri mau kalumusus utawa laire sungsang. Sapa Ndara Gareng? Ah ora ngerti. Sapa, Tru? Ora ngerti. Sapa, Gong? Bojoku. Bojomu laire apa? Kae malam sura, Ndeng. Mula bentuke kaya demit. Dapur ora. Ngono omong kok ngawur. Den. Mboten wonten putri ingkang remen boboreh layon sekar saenget kula lho saenget kula kejawi dasaripun lairipun tanggal setunggal Sura tur laire sungsang tegese kalumusus dinane Anggara Kasih menika namung putri saking Mandura sakniki mapan teng negari Ndarawati inggih menika ingkang pewangi Dyah Ayu Wara Sembadra Ndara miat langening kalanggawan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Rama Penemban sampun terwaca dawuhipun Kiai Semar saged manggihaken inggih menika putri ingkang lair wanci Anggara Kasih tanggal setunggal wulanipun Sura saha kalumusus utawi lairipun sungsang mboten sanes kejawi namung putri saking Mandura ingkang lenggah wonten negari Ndarawati ingkang namipun Dyah Ayu Wara Sembadra Premban syukur Sugata yen kowe ngerti malah babar pisan aku titip gendhaga iki ya aturna marang putri sing jeneng Wara Sembadra
Nanging gendhaga iki aja nganti dibukak sapa wae wondene ingkang prisa ya mung Sang Dyayuwara Sembadra mau tok aja nganti wong liya padha ngerti. Mekaten peremban maragake tampan ana ya ngger Cak Bagus kula nyuwun pamit medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik sunggata. Leng-lengeng driya mangu-mangungkuk. Oh Ridho mangawur-awur werahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula warpandriting turangga esti ladal oh Mastuna sidam sekaring bawuna langgeng nganti kekalangan maloya nggonku ngupaya marang satriya ingkang tinangisan dening adiku wadon ya kuwi si Pratala Retna nggone kepengin winengku garwa ya kuwi wong enom saka pertapan Banjarmlaki kang aran Bambang Sunggata monggo aturi adiku wadon Pratala Retna ciri getheke satriya mau yen to ditutke Panakawan papat cacahe mongko ndak sawang iki ana nom-noman ingkang ditutke Panakawan papat cacahe mbok menawa iki keparenge sarta ki wis pinesti dadi jodho dhawuhe adiku Pratala Retna Raden ndak suwun mandheg sedhela aku putut Sidalamung merpeki marang jengandika Raden ingkang ditutke Panakawan papat cacahe Raden.
laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri Siwa Semar kula ndara ana wewujudan titaing Bathara ingkang merpeki kelawan lakuning Bambang Sunggata. Niki enten apa? Jroning madosaken jampi ingkang rama lah kok malah werna-werna mawon enten margi. Nuwun sewu panjenengan sinten kisana? Raden. Dipun tepangaken kula menika satunggiling putut kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi tibanipun inggih menika papan dunung kula. Kula menika gesang namung sekalian kadang kula anem inggih menika pun Yayi Dewi Pratala menapa to sababipun dene kula merpeki dhateng jengandika wondene panjenengan menawi mestani dhateng kula pun putut Sida Lamung. Putut Sida Lamung iki kasinggan mekaten. Wigatine apa? Awrat-awratipun tinangisan dening adi kula pun Dewi Pratala anggenipun nyumpena ngladosi dhateng jeng satunggiling satriya ingkang namipun Bambang Sunggata menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa paduka menika sinten teka dipun dherekaken Panakawan sekawan cacahipun Kakang Semar kepiye pun blaka mawon ajeng napa dinut mawon ndak malah ora rampung-rampung iya Siwanaya Ntaka Putut Sida Lamung yen wonten sukulaning penggalih jengandika Raden nuruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun adi kula pun Pratala samangke kula suwun paduka Raden keparenga mengku garwa dhateng kadang kula Kusik Sida Lamung tepung wae durung ketemu wae ya durung tau teka kowe pasrah kelawan kadangmu Taruna Dewi Pratala ya ta yen mengko jumbuh lan mathuk kelawan penggaling Sunggata yen to nganti ora cocok lan ora gathuk apa kang dadi atine Bambang Sunggata kepiye nggone bakal nglakoni ora ana wong kang mangun bebrayan tanpa landhesan rasa tresna lan rasa gathuk ngantaraning siji lan sijine ngeling ngono lamun keplok kuwi ora mung tangan siji nanging kudu tangan loro mula kang sangka kuwi luwih becik apa ora mbok tepungake dhisik antaraning Sunggata lan adimu Pratala kula aturi mas paosaken Raden. Apa iki adimu wadon Pratala iki kasinggihan menika kadang kula pun Yayi Dewi Pratala Pratala ana dawuh mapa Kakang Sida Lamung iki Bambang Sunggata ingkang mbok goleki lan kowe njaluk tulung karo kadangmu to aku supaya ngupaya lenggahing Bambang Sunggata saiki wis ketemu lan keparenge Bambang Sunggata kepengin ngerti kaya ngapa wewujudane adikku kang aran Pratala nuwun sewu Raden menapa penggalih panjenengan mathuk menawi nyumurupi dhateng kawontranipun adi kula Pratala mathuk ya Truk udu kowe lha sapa Ndara Bambang Sunggata kok kowe iki apa-apa gathuk tak kira nek mripate nyawang aku nyawang ora wonten paring dawuh Raden apa pancen kepara nyata sing dingendikake kadangmu ya kuwi Putut Sida Lamung mboten wonten lepatipun jernyatanipun paduka ingkang kula upadi saha paduka ingkang kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa manahipun ingkang abdi pun Pratala ya yen to pancen kaya mengkono Den Sranta sawetara sabab Sunggata isih duwe pakaryan lan kewajiban ingkang kudu ndak rampungake. Monggo yen wis purna netepi kewajiban si Adi bakal suka parisuka kelawan pun Kakang nancepake rasa tresna ingkang wis jumbuh nyawiji tetunggalan ora bakal bisa dipisahake. Aduh Raden persasat kadisi raming tirta wayu swindu manah kula
midhanget sabda pangandika paduka ingkang kados mekaten. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Aku tak nerusake laku. Lumarap ana ing negara Indrawati. Ndak jaluk entenono kahanane iki kelawan dulurmu lanang Putut Sidalamung. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan sumpahku. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan katresnanku. Sapurnaning kewajiban, aku dhewe ingkang bakal methuk kowe Pratala Retna. Inggih Raden, ngaten ngestu padha. Putut Sidalamung aku titip Pratala Retna tak ngrampungke pegaweaning Bambang Sunggata. Oh inggih Raden, kula namung kantun derek jengandika Raden. Kakang Putut Sidalamung. Pratala Retna piye? Ya nadyan wis krasa marem. Sing dadi kekarepanku bisa katurutan nanging ya apa ana jamak lumrahe. Ing atase wong lagi kepengin nandhokake katresnan tumuli ditinggal dening gegantilaning ati. Karmu aku ora iso adoh-adoh karo Bambang Sunggata. Mbok ya kakang kepareng nuruti karepe adimu wadon diawat-awati lakune calon bojoku. Wah, jan. Iki ngrepotke karo dulur tuwa terus. Ayo mancing kancing gelung tak awat-awatane Bambang Sunggata Pratala Retna.
tinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong ler sing pene panca toking hayam ono Yayi katuran Karaharjan awipun nggih Koko Prabu pinanting suka Basuki bekti kula kunjuk kula tampi Yayi Aji katuran Karaharjan Koko Prabu niring sambi kala sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih kula tampi dawa sami-sami Koko Prabu Pandura wilujeng ya slamet tekaku ora nemen siji apa Kresna inggih Werkudara Padhararja ya slamet tekaku nuwun sewu ingkang sekawit Koko Prabu Mandura rawuh wonten negaring Ndorowati paring dawuh bilih Yayi Duryudana ngeparengaken sarta kepengin sanget mboyong dhateng kadang kula pun mara Sembadra badhe kadhaopaken kanpun Burisrawa nitik mendranipun Arjuna ingkang sampun tigang candra mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula panengah nggih kasinggihan mekaten kinarya milujengaken dhateng asmanipun Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Mandura duwinipun Wara Sembadra sampun ngantos dados reraosanipun dhateng kawula mila dinten samangke badhe kula jodhoaken kaliyan pun Burisrawa lan dipun anggep kemawon bilih Janaka sampun sirna wonten pundi papanipun kula mboten mangertos. Lah kanthi kaya mengkono cetha Kresna apa sing dadi ucape Baladewa sore mau aku ora ngapusi yen to Yayi Duryudana ingkang ngersakake Sembadra bakal digawake karo si Burisrawa mula ora usah dadak walang ati dina samengko aku ing ngeluhe dhisik sowan nalika semana mestine Wara Sembadra bakal mbok paringake marang pun Kakang Koko Prabu mesaken dhateng para Pandhawa ingkang rikalenggan sakmangke ketingal gotang malah mboten ngomongaken Arjuna ingkang mindran klebet para putra sawetawis ugi nilar dhateng kasatriyanipun mila sampun ngantos Koko Prabu mentala dhateng ingkang rayipun Punta keparenga Sembadra badhe kula boyong dhateng negari Ngamarta Kresna kakangku perkara iki rasah disik-disikan ning gumantung karo Kresna kakangku mbok wenehke sapa yen mbok baringke karo barep kakangku tak boyonge Sembadra ning negara Ngamarta perkara eneng sing ora trima rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh wis wis Werkudara wis tembungmu kuwi senengane nyocok karo penggalihe Koko Prabu Mandura pancen tak sengaja nek urung tutuke esuk iki lho kosek to kosek ngono ora Prabu Mandura kados pundi mboten kados pundi-pundi Yai sampun kajengipun swaranipun Werkudara niku pancen nganten menika ning nyatanipun Werkudara sajake kaya ora nrimakake yen Sembadra diboyong marang negara Ngastina padha wae kowe ora nrimake yen Sembadra diboyong marang negara Ngamarta Kresna kakangku kudu bisa menehi pengadilan yen ora iso adil wah aku ngamuk ning Ndorowati nyat langening ora kowe sing nengahi ora bakal bisa rampung perkarane mula ta coba matura sing cetha men dimidhangetake Yayi Duryudana apa dene Yayi Puntadewa ing antaraning Ngastina lan Ngamarta endi sing bakal mbok pilih yen Kakang Prabu ndhawuhi kaya mengkono aku tak prasaja ternyatane Sembadra ora tau dura karo sapa-sapa
Yen abang tak kandhake abang, yen putih tak kandhake putih. Aku neng Ngastina ya ora mathuk, neng Ngamarta ya ora cocok. Sembadra, Tembungmu ingkang mengkono mau bakal mbibiti dumadining Pancabakah antaraning Ngastina lan Ngamarta. Kowe aja tekmu aja matur kaya mengkono Sembadra. Kowe kudu duwe adeg-adeg nemtokake pamilih. Yen ning negara Ngastina kowe ora bakal kapitulan merga kowe bakal tak rabake karo si Burisrawa. Ning yen negara Ngamarta kowe tetep dadi randha, kowe tetep dirasani dening wong kiwa tengen. wah, sapa sing wani ngrasani Sembadra? Wah, geceke sirahe. Ora usah wedi yen pancen madhep mantep tekan negara Ngamarta. Wah, jenenge Wara Sembadra, aku sing bakal ngreksa. Ridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kong makuru kong sata tekaya Batara. Iki eneng nom-noman sumaning negara Ndrawati. Iki sapa? Kowe sapa, Nggir? Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken, kula menika wingking saking pertapan Banjarmlati. Atmajanipun Begawan Sida Lancang. Nami kula pun Bambang Sunggata. Lho, kowe Bambang Sunggata kasinggihan mekaten. Wigatine apa dene kowe sowan ning negara Ndrawati? Kacariyos tiyang sepuh kula menika nggadahi sesakit ingkang madal saliring usada. Dinten sakmangke tiyang sepuh kula, Bapa Begawan Sida Lancang paring dawuh. Saged paluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi dipun usadani mawi boreh layon sekar kagunganipun putri ingkang lair ing dinten Anggara kasih tanggalipun setunggal wulanipun Sura mongko lairipun kanthi sungsang utawi kalungusus. Miturut aturipun abdi kula mboten wonten wanita ingkang lairipun kados ingkang dipun sebataken dening Bapa Sida Lancang. Kejawi namung putri saking Mandura ingkang pewangi Dewi Wara Sembadra. Monggo sakmangke Dewi Wara Sembadra lenggah wonten negaring Ndrawati. Malah menika wonten titipan wujuding gendhoga saking tiyang sepuh kula kedah tinampi dening Dewi Wara Sembadra. Lan inggih namung Dewi Wara Sembadra ingkang kedugi nyumurupi saklebeting gendhoga menika kala wau sinuwun. Sunggata kula wonten dawuh Sang Dewi. Apa iki gendhoga sing diparingke bapakmu menyang aku? Inggih kasinggihan mekaten. Namung Sang Dewi ingkang dipun parengaken nyumurupi lebeting gendhoga menika Sang Dewi. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawet gandrung kejot tenggalik sang loro ireng ya Sang Bratajaya. Dupyambuka tutuping gendhoga ing mriku katingal busananipun ingkang raka nenggih Sang Arjuna. Dadi pepes bayu kang tapis penggaling Wara Sembadra doh nyana trak nyana wis mestani bilih ingkang raka sampun dumugi ning sirna. Parandening mangke dereng ngantos kawiyos pangandianing Sang Dewi Wara Sembadra pyak patih Udawa. Udawa wonten timbalan mlayu-mlayu sipat kuping sowan ngersaning anjraning sun mongko tanpa tinimbalan sorak mawrahan manengker gumuluk wonten paramuka ngakunipun saking negaring Rancang Gribik
ingkang jejuluk Prabu Sasra Kandhawa miwah Patih Danupaya sami kepengin boyong dhateng inggih menika Gusti kula Dyahayu Wara Sembadra. Kula sumanggaken dhateng jengandika sinuwun Nyai Duryudana. Wonten dawuh. Koko Prabu, nggih. Sinten ingkang saged ngenduraken mengsah boyong Sembadra? Koko Prabu Bidal. Monggo Nyai. Kuwi jenenge ora adil. Sing mbok dawuhi mundurke mungsuh ming Duryudana karo Baladewa. Yen nganti kelakon mundurke Prabu Sasra Kandhawa. Sembadra bakal dadi kukupaning wong Astina. Werkudara. Nggih. Ora usah bingung atimu to. Kowe ora usah melu-melu lumawan Prabu Sasra Kandhawa. Wis men para Kurawa ingkang tumandhak. Kumandel kapitaning pun Kakang Kurawa ora menang karo Ratu Ngrancang Gribik. Wah, ora percaya ayo ditonton. Ana Ralendra loro bagus citrane. Ditepungake wae. Nalindra ngrancang Gribrik Prabu Sasra Kandhawa. Iki sapa? Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ora mundur saka negara Ndarawati. Lakon tinjung akhirat nyawamu Maraja Banen Ratu Ngastina. Ora bakal tak tinggal loncat gene marganing patimu. Atas pundi Yai? Oh Prabu, tiyangipun bebasan boten tanding kaliyan ingkang rayi. Nanging tenaganipun ngedapi-dapi. Lho, Yai Prabu Ngastina kawon. Nggih, kula sumanggaken. Kula atus mingga. Sasra Kandhawa nata mandura tantangan legane kanthi. Mewat ngungasahi kaprawiran gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Isa ngunturke nata Ngastina Yai Prabu Duryudana. Ayo iki kadange tuwa Mandura Prabu Baladewa sirnana legane atiku lakon penjangkamu. Ayo amuk wong Ndarawati. Wah, guguh karepe dhewe. Madal sariring pusaka. Ulet kulite atos balunge. Ora kena disonggeting Yai Duryudana. Beda karo sampean. Tipis-tipis. Tipis-tipis dengkulmu mlocot. Oh ngono to, saiki ketok gedhamu. Ketok lorekmu kowe. Lah kok jebul petunganmu kaya ngono. Ora niku nderek kene iki manut karo bapak ora perkara niku omong digo gojek ngono kok senengane percaya lho ora. Sugata wonten dawuh. Upama kowe tak jokke ning pabaratan mungsuh Prabu Sasra Kandhawa piye? Sinuwun.
menawi kula mboten saged unggul. Lah terus nanging kula caosi meninga bilih tiyang sepopuro Resi Sidolancang menika digdaya kliwat ukur namung emanipun nembe nandhang gerah. Lah terus supaya mari nggone nandhang lara inggih kedah dipun usadani Dewi Wara Sembadra. Menapa kepareng Wara Sembadra kula boyong wonten pertapan Banjarmlathi. Saiki inggih menawi mboten inggih nyuwun pangapunten mboten wonten ingkang saged ngasoraken Prabu Sasra Kandhawa nadyan panjenengan badhe kawon. Oh nggih, lek tak iki mergo pinter. Ngerti karo kahanan. Arep sampean maju nggawa senjata Craka ora bakal iso menang. Aku duwe kadang Werkudara, Raden Werkudara ugi kalah. Oh. Niki asli niki nek omong. Ndara Werkudara arep nggleleng kaya ngoten. Le jumeneng sikile ombone ra jamak-jamak tetep kalah. Lah yo men mecah ndasmu aku iso. Ya ora ana hubungane. Nek kalah kok njur mecah ndase Petruk ya iso wae kok ya. Wah, kalah yo men. Sembadra opo Kakang? Mrene yo. Dijak ning Banjarmlathi disuwuni supaya ngusadani laraning Sidolancang karo sapa karo Sunggata Bambang Sunggata ayo gawanen aku ning pertapan Banjarmlathi. Iki po bapakmu Sunggata? Inggih kasinggihan. Lah wis ngeteh-eteh wong tuwek kaya ngono. Apa kira-kira menang karo Kraman Ndarawati? Nggih. Mangke dipun mrisani kemawon. Rama. Oh wis ra ono paling. Ra ono ngomong lho. Betul cangkem ya loloi tungkak. Awang ming muni ora ana iku. Kok sarwa salah karo mangsaku. Wis coba bapakmu kuwi. Rama menika Diahayu Wara Sembadra sampun dugi mriki. Monggo Rama malah menika nata Ndarawati nyuwun sabiyantunipun Kanjeng Rama kepareng wamejahi kraman namipun Prabu Sasra Kandhawa. Ingkang badhe mboyong Wara Sembadra. Sugatahe. Nggih. Aku malah seneng nek dijokke ning peperangan. Wis bentang mudar malah ora ngrasake lara kaya ngene iki. Nek perkara ajeng kepengin mudar mbok mau ngombe obat pel. Malah terus mati ora. Aku gelem dadekke jago ning syarate aneng. Syaratipun menapa? Aku tekan Ndarawati kudu sing gendong Sembadra. Olah leman aku gelem gendong Ndarawara Sembadra. Piye Sembadra? Tak gendongi rasah kuwatir Kakang.
Iki endang wong ayu ya nyenengke. Dibune mengkurep kok. Aku kok njur dilumahke. Ya, nyuwun ngapunten Gusti Ayu. Nyuwun ngapunten lho salirane gupak. Rereget penyakit kulit kula. Ora dadi ngopo prembane semangsa baranga tandhing ana Prabu Sasra Kandhawa. Ratri seminggah kraman Ndarawati kula ingkang badhe mejahi Prabu Sasra Kandhawa. Pandhita kebak leloro. Sapa wis keladuk yuswa? Resi Sida Lancang. Kowe sapa? Prabu Sasra Kandhawa. Ayo. Kowe dadi jagoning wong Ndarawati apa kira-kira iso menang karo aku? Sing dadi nyatane sampurnake patimu. Nyah tampanana. Nalindra ngrancang gribek Prabu Sasra Kandhawa den gulung dening Resi Sida Lancang nalika semanten Yanayu Baskara titi mangsa ilang sipating Prabu Sasra Kandhawa miwah Sang Resi Sida Lancang tanah sanes kejawi namung satriya ing Madukara Raden Janaka tuwin keng garwa Dewara Sri Kandi. Amuk leganing ati. Ono Kakang Mbok kaya nekat wae le ngruket ki sapenake dhewe. Iya aneh-aneh. Dadak dadi ratu barang ki ngopo? Tobat menika kendang atus pundi? Wong nyatane pendak-pendak ning Kasatriyan Madukara mesti ditinggal lunga gregeten ya kula lunga sisan dadi ratu. Panjenengan yo dadak dadi wong tuwa penyakiten barang ngopo? Awake saru-saru dadak penyakitan. Sing dadi ratu mau sapa? Kula Kakang Mbok. Mula kok mungsuh pendhitane kalah. Sing dadi pendhita sapa? Aku. Memper. Ning gulung tenanan. Nek gulung aku saiki gelem ora-ora. Nek ngono ku njur piye? Ora penak to. Kula niki sing mboten penak niku kula lho. Ira nika yo nekat wae ora. Serasa cerewet. Wis ben ora apa-apa. Ora apa-apa ning lho. Kakang Mbok sebetulnya mboten gelem mesem kaliyan kula wonten Kasatriyan Madukara menika njur. Kula menika kaya dhewekan ngene lho ora dikanca. Sayo bali ndak malah konangan Koko Prabu Ndarawati mengko malah nampa duka. Ratu Gustiku Seda Prabu Sasra Kandhawa ilang tak kedhepake. Ayo Patih Danupaya sirnakna leganing atiku. Sopo kadange tuwa Bambang Sunggata aku putut Sida Lamung. Iki sapa? Patih ngrancang gribek Patih Danupaya. Ayo aku ora nrimake sedane sesembahanku Prabu Sasra Kandhawa. Wong Ndarawati tak amuk pateni kabeh iki merganing
Pate Danupaya miwah Utut Sidalamong. Nalika semanten uyah Nyayu Baskara titi mangsa ical wujuding Pate Danupaya babar satriya ing jangkar bumi Raden Antarja. Utut Sidalamong nalindring pringgondane Prabanom Gatotkaca sesarengan kan Dewi Siti Sendari. Dimas sing gedhe pangapuramu ya Di mituruti apa kang dadi dawuhing Bibi Wara Sri Kandi kudu nderekake nggone jengkar saka ing Madukara. Nggih. Awat-awatipun kula menika nampi penangisipun kadang kula pun Siti Sendari anggenipun ngupaya dhateng pun Abimanyu. Paripaksa kula kedah wujud Putut Sidalamong. Ya isola dadi ngopo ayo manunggal ning Praja Ndrawati monggo Kakang Mas kula dherekaken. Ana wong wadon iki sapa? Kaya wis tau weruh. Kula pun Pratala Retna Raden. Apa iya? Inggih kula pun Pratala Retna. Teka pasuryanmu beda. Ingkang sekawit kula pun nami Pratala Retna. Namung sak mangke sampun babar. Kula pun Siti Sendari Pangeran. Janjane kowe iki ngopo to Janaka? Pendak-pendak mesti lunga, pendak-pendak mesti lunga. Monggo sagedhakan iki nggonmu lunga kayane kaya ora ana wigatine. Dadi pendhita kok lelaranen. Nggih nyuwun pangapunten kok ora namung ngandelaken kasutapan kula. Kang Mbok. Kang Mbok. Tobat to, Kang. Nuwun sewu Kang Mbok, kula menika mboten menapa-menapa lho, Kang Mbok ora lajeng duka kaliyan kula sebabipun menapa? Kang Mbok lho kok malah mung mubeng wae menika dos menika Kang Mbok. Kang Mbok monggo lenggah sareng kaliyan kula sing apik-apik. Tobat to, Pak. Janaka, punten, Ndang. Kae iki do ngapa bojomu kae? Biasa. Menika sampun biasa kelampah kados mekaten. Sembadra ya iso kagol atine nek kagol kok melirak-melirok mripate. Monggo Sri Kandi wis njaluk ngapura lah kok. Mbak Yune ora gelem menehi pangapura. Mangke rukun piyambak-piyambak. Ngaten menika mboten ngantos tunggal dinten. Ngono kok. Inggih. Piye iki? Ngopo Petro? Kok do jagongan ki ngopo lho? Lho, iki mau wis padha babar kabeh critane. Resi Sidalancang ya wis wujud Janaka. Sasra Kandhawa wis wujud Sri Kandi. Oh. Lah Ndara kula Ndara Sunggata Abimanyu ki lho. Siti Sendari ya goleki Abimanyu malik Dewi Pratala Retna. Gatotkaca dadi Putut Sidalamong, Antarja dadi pati ing Sri Kandi. Wah, kaya isa-isane do nglakoni ora. Jan.
Lah terus ngopo kowe mlebu mrene? Nggih mboten napa-napa memperjelas ceritane kok. Ora edan kowe. Ana apa Buris Rawana lho. Wah, wis ngamuk apa-apa dijeboli. Njaluk Wara Sembadra Werkudara. Yo. Sida rapi karo aku, Mbok. Piye, Mbok? Mbok Batra, aku njaluk kowe urip karo aku bareng mukti karo aku, Mbok. Parsa madangi jagat tumungup-mungup paning pucak ing wukir gunung-gunung niku cek kacaket. Rasa dadak ngrangis muni gunung-gunung niku. Gunung loro dek siji. Iya. Iya semangke. Niku tegese wis paripurna ingkang nami cariyos pegelaran Ringgit Purwosedalu menika ngemot pitutur lan piwucal. Namung gumantung dhateng sedaya ingkang amriksani anggenipun saged nintringi lan ngonceki dhateng piwucaling pergelaran menika. Ingkang ngawon dipun bucal ingkang sae monggo sami dipun ginakaken napaki urip wonten ing alam padang. Yo Semar. Purnaning gati Surasudra jane ingkang rat Subrasta kaping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca nek enten lepate nyuwun pangapunten jer kula manung manungsa lumrah sagedipun namung mekaten menika nyuwun gunging samudra pangaksamin.